Walaupun setiap hari dia masak aku sangat sederhana, terus alhamdulillah jadi orang tahu cerewet ya, enak pasti ini. Jadi orang agak renor-renor gitu ini jaluk dia orang. Yang penting lah ya mama enak panganan, waya sarapan enak panganan. Wis tok, maksudnya ki orang kenyih, orang ngene iki orang ngono lho guys. Ya penak ini ngono kuwi. Masa aku mendino ya wis sing-singat, yang penting mateng. Sejemput yang penting dia lawuh, ngono lho guys. Aku rek sing tidak masak iki. Ora enak ora masak aku maksud sing renor-renor yo guys. Masa aku mendino ya ngene iki. Memang yang bosku penak ngono, sakenane penak. Ora tahu maksudnya iki sing kok si nyatu, masih nyatu piye? Nyawati ibarat pangan aku kok ngene iki ora enak ki sing ngono iki ora ngono guys. Memang penak. Sing aku mendino masak ya ngene iki mendino apa sing masak ya Mas. Sing masak yo aku kabeh sing masak guys. Di bos ki arang masak iki piye. Bos iki mendino ya aku caca barang iki masalah panganan ki modalnya wis masakan iki wong sing kene sak omah iki yo. Wis bentuk apapun makanan wis kroso padha karo ilatku ngono. Ilatku enak ya kuwi enak. Dadi ora kok maksudnya Kiki kok ngene njaluk ngene yo ora guys, enak.